Monggo mriki maju kiprah mriki. Waduh kiprah. Nah rak ngono golek keringet. Bendrong Cot, bendrong ayo. Ya. metu nggon gara-gara mesti tok kiprahi karempi to, Tru. Ben iso mbedakake iki garis sing asli karo garing ternakan. Oh, ngono iya. Nggih. Nggih, wong kula niku pun niru lho kaya ditiru. Sampeyan niru bapak jenengan to? Nggih, kula niru bapak kula. Lah kok sakniki niku kaya tiruan akeh, fotokopi akeh. Iku jenenge sampean garing sing apik, mula ditiru. Nek ora apik ora mungkin ditiru. Nggih, mugi-mugi mawon ngaten, Pak. Pripun? Ning nirune ya aja mung niru corekane tok, ning ya niru sak kabehe. Tegese mboten mung jenenge tok gareng. Ning yen ora diudi samubarange nggih dadine malah ngelek-ngeleki seni ngoten lho, Pak. Dadi kudu sing komplit. Nggih, wiwit saking rias wajah, pakaian, joget, nembang, syukur-syukur kepinteran. Wong tedilu sak apik-apik ya mung padha. Nah, nggih ta? Nggih. Nggih. Jare kerep olahraga lagi ngono kok terus menggeh-menggeh. Ah niki olahraga salah mongso, Pak, wancine wong turu ngiler malah becicilan. Oh nyambut gawe. Lagi kula niku nggih gumun diparingi rejeki kalih Gusti mawon kok nggih wanci bengi. Ning nggih mboten napa-napa wong. Aja sok ngresula. Mboten ngresula niki. Aja nutuh karo Gusti Allah. Mboten, Pak, mboten, Pak. Mboten, Pak, kok wedi to aku rumangsaku. Lah nggih no. Pancen mboten. Wajib disyukuri. Nggih, leres. Apa wae waton kuwi halal wajib ditindakke. Leres, Pak, leres. Wong niki nggih kula nggih mboten karep kula mboten gelem kalah kareh wiwit ngoten lho, Pak.
Oh. Wiwit pun duwe celengan. Lah nggih. Pun kelapa sawit. Kula nggih pun duwe celengan. Napa? Ning dereng kula iseni. Ngenteni benjang pestining Gusti. Injih. Ya celengan. Jenengan gareng nyatane anake dadi kabeh. Alhamdulillah, Pak. Ya. Ana sing kuliah nggon kedokteran, lho apa ora bangga sebagai orang tua. Bangga, Pak. Bangga kok bangga. Lah nggih Jawane lak bangga to, Pak. Ya beda wis geseh karepe. Lah nggih bangga, Pak. Nah, Pun niku mengke kangge cantelan gesang kula benjang menawi sampun tuwa, Pak. panjenengan putrane pinten to sedaya? Kalih pangestunipun pun paringi kalih, Pak. Cewek cowok. Cewek sedaya. Oh, cewek sedaya. Walah pun niku nggih sing diarani nyempal saking witing nggih niku. Pripun to? Ing atase anak kula ayu-ayu, Pak. Wah, ayo Rama itu. Kuwi adahe bayi apik kok. Wah, nggih wadahe sae. Nggih. Ning tanpa titis sing resik nggih mboten bakal becik. Waktu niku kula pas poso, Pak. Waduh. Nitis anak kula. Kula nggih pun krungu kabare jare nek kumpul karo bojo jare sunah rasul nek malam Jumat jare. Saestu niku yen kelingan. Lho, piye Dik? Yen mboten kelingan nggih sak jam-jame, Pak. Jenenge mburek ku. Kok kumpul karo bojo kok ngenteni dina kecut. Wah ning pengestune anak kula loro ayu-ayu. Namine sinten? Sing ageng Ninik, sing cilik Nunuk. Lho. Lah kajeng. Lah kula niku wong bodho ngeling-eling jeneng apik-apik malah mboten kelingan. Nek kedawan ora kelingan. Nggih. Singkat gampang dieling-eling. Wah, nggih ning nggih gumun kula anak loro mon mboten iso akur. Lho, sak omah ora akur pripun to? Lah niku nggih perkarane biasa Pak yen perkara cewek niku mesti bab cowok. Oh, bab cowok. Kula nggih gumun ayune ayu Ninik, pintere pinter Ninik. Heeh. Ning anggere enten cowok mriku lho digoleki mboten Ninike ning nunuke. Oh, sing digoleki adine. Nggih. Gumunke niku jane dadi nunuke niku enten apa kok? Kok iso nganti digoleki cowok. Mbok menawa luwih pinter adike to. Mbok menawi nunuke niku enten aurane, Pak. Oh, enten aurane. Dadi angger pas enten ngoten niku jajake wong lanang niku ora nunuk nyerumuh ngoten lho. Dadi nggih Malah kaya penyakit nyerem umuh. Nah, tunggale sing borok teng bokong kok lho, Pak. Dadi niku wong nggih Pak mbok menawi niki prihatin kula pikantuk anak sing pinter-pinter ayu-ayu. Mergo kula riyen nggih kerep dijaluki tulung tiyang. Nek Semarang jenengan nek mriki niku Pak Sidik sami niku. Alhamdulillah. Putrane dadi kabeh marga lor lapane sing sepuh. Nggih. Diwangi prihatin. Pun kula prihatin kula nggih termasuk paranpara teng kampung, Pak. Nggih. Paranpara. Wah. Nggih leres jenengan ngendika kula niku nggih sok nolak udan. Ning nggih kisinan tau, Pak. Pripun? Lah wong ajeng mantenan ngoten niku lah wong diarani wong tuwa kula nggih jajasan sarungan. Lah kok udan sing digawe niku susah ngoten lho. Nggih. Kula enten apa, Pak, kok susah? Udan lho, Pak, pun tenang mawon. Kula nggih rekake kaya wong pinter ngoten. Kelingan wong tuwa reng sok yen udan nolak udan gampang. Kathok jerut copot buang ning gendeng. Oh, nggih. Wah, kula nggih pun relingan wong tuwa, kathok kula copot, kula buang teng gendeng. Nggih. Udan mboten meneng deres, Pak. Malah saya deres. Sarung kula uculi kula krudungke ngono. Aku danan melayu, udan deres sing duwe gawe niku mboten susah malah guyu. Lah kok iso? Ah sarung kula unggahke niku ora kelingane jero kuwi wis lo setrum. Wis jenenge kurang prayitna. Yen kula tetep pitados bilih Jawa niku paringanipun ingkang ayipta jagat. Kula mboten sah dipun tolak wancine terang ya terang buktine bengi niki nggih dipun paringi terang. Terang nggih. Kanthi niate piyayi daleman. Udan niku banyu niku penguripan. Yen penguripan mlaku macek manjing dadi ketentreman. Nggih kari ndelok tontonane. Yen tontonane wayang kulit nggih udane banyu. Yen tontonane dangdut niku sok udan watu Pak. Wis beda neh. Lah nggih niki awit saking lah ngaten sebab apa kok nganti udan watu? Marga ora mung
nonton tok ning sok nggawa miras niku lho Mas Gae. Lah niku mboten kenging. Mergo mirah niku pun duwe bojo. Miras kok mirah. Oh, kuping nek bosok. Mongso aku mirah digawa ning dindik seneni bojone. Nah iya ku rak jenenge wong. Nah nggih, mugi-mugi ini awit saking priyatosipun Kyai Daleman Pak Kokok. Nggih, Mas Kokok panjenengan nggih wajan melu prihatin. Niki nggih ngulas-ules tegese oncek-oncek daleman niku sesuai kalian ujubipun. Daleman niku dadine pasar Cokro Kembang disyukuri bengiki. Nggih. Lelekase ora tanggung-tanggung gelar wayang kulit Ki dalange Ki Anom Surata didukung Mas Bayu. Mantep tenan wong ana Gareng Semarang. Waduh. Oh, ora ana sing ngendheki. Kok biasane anggere ngeten iki dintai Bayu, Pak. Iki lho, iki. Kalau wong tuwa niku momong kok. Lah nggih, dimong kowe iki dimong bapake ya nyok-nyok ngomong pake. Supaya bunga hatine iki piye. Rasane kono-kono reng tak. Gajul raimu iku. Aku wis menep saiki ora menika-nika. Ah, menep niku kan mboten kecemplungan coro. Sidane jawaban iki Truk. Lah iya. Kecemplungan coro ya mobal. Wong edan iki. Pak. Aku istri mau ngomong putu kok reng, putu wis gemerayah iki seneng aku. Lha wong putu sehat ki aku seneng. Oh, putune pun enten babysitter kok dimong. Ngulat-ngulatke. Apa pados momongan liyane. Jare legan golek momongan. Arep ngomong apa ya kang awake dhewe meneng wae to. Mboten Pak, mboten niki mung Gojek kok Pak, mung Gojek wadine dipun laksanakaken nggih kula dukung sepenuhnya. Ayo niki iki. Walah, reng sing sudi wis apa Petruk wis tuwek wis tuwa ompong pelo arep ngopo. Lho, kula padosaken apa pripun? Sing purun kathah kok wong ning kula pitados mlae Ki Anom Surata wong statusnya kemon menyandang Ki Dalang utawi dalang. Dalang no sakit tembung da dan lang. Dano dakwah yang dilakukan langkung atau lewat media pedalangan atau seni wayang kulit. Nadyan menika dalang namun yo isinipun dakwah. Dakwah no werni-werni bab agami, bab tata susila, bab politik, bab kenegaraan. Komplit niku dalang. Benten kalian niaga. Apakah arti niaga? Niaga no niat, nino niat. Ni niat. Ya niku yasa. Yasa iringan, ngiringi wayang kulit. Gotong royong anggone nyambut gawe. Ora tau niki ditabuh dhewe-dhewe lak mboten tau mesti gotong royong. Bener iki gak diomongi iku luwes kok gareng wah tenan gak jane. Oh kula niku angger pun lunas tas apa. Oh wis lunas lho. Pon bengi niki kula mboten butuh Sriyanto pokoke. Sami kalih kula niku pun sesuk mulih kari wasalam pun. Nggih pun kari golek oleh-oleh. Ben yen sinden niku pun nganu Pak pun genah niku. Sinden niku niku siaga. Den niku den utus Ki Dalang sewanci-wanci nembang niku pun siaga. Sinden. Nggih, dagelan. Lah, apakah arti dagelan? Niku malah kula mboten tau ngonceki, Pak. Ya oncek ana sisan nang awake dhewe kok. Lho, dan niku dadi niku gelem dalam arti gelem sinau lan lantip pikirane. Wong yen sing gelem sinau bakal lantip pikiran. Lho, ilok ragong wah diomongi kok jan lambene iki lho jan wah. Pun ngeten niku kula nu ngandani wong akeh iso ngandani anak kula dhewe nu geger lho. Kuwi jenenge jarkoni. Pancen nggih marai mbok-mbokane sing angel ning kono. Sing angel sinten? Bojo kula nu angel, Pak. Bojo kula nu anggar kula kandhani mekrok ya, Pak. Dek kaya merah. Ngeten niku terus ngeten niku angkrem. Barang wingi wayang wedok Aribu teng Esti Pendawa mriko. Wayang wong wedok. Nggih dadi Janaka wah jan bareng nganggo mekae gegere sak meja pingpong kowe. Bojomu lemu dadi Janaka. Walah pripun to, Pak? Pun
Kula saking mboten tegele kula tinggal lunga. Ning nggih pangestune nadyan nika nol saking seni ning purun dados wayang. Alhamdulillah. Niku sesuai cita-cita kula mencari istri bukan dari kalangan seniman tapi yang tahu seni dan senimannya. Weh. Bukan dari kalangan seni tetapi tahu seni dan senimannya. Seniman, kehidupan senimannya, terus kehidupan seniman selingkuh barang bojo kula mboten kaget. Margi wis ngerti. Mergo nggih mboten enten sing gelem niku. Ora dhewe jare tau rame karo sing wedok. Alah pangestu niku pun pancen nggih ngoten niku, Pak. Bojo kula niku. Mulai sangan-sangan jare sampean gelo iki perkara apa? Alah pripun to, Pak? Wong bojo kula niku yen nesu mboten tau muni-muni mboten. Ning mutung. Mutung. Alah yen mutung pun ngujurke kula. Pun angger bojo kula mutung niku kula paling bingung. Apa mboten bingung pripun yen mutung niku turu mengkurep e, Pak? Ya dibrengkak lho. Ah mboten iso kelet dialteko kok. Kaya kayu. Ah witekno kepripun ning ngendikane para pinisepuh. Lah mila kula mboten nate ninggalaken ngendikanipun pinisepuh. Pripun dawuhe? Sawanti dawuhe pinisepuh, le yen kowe nanggori wong main okol, gunakno akal. Bener nggih. Wong okol niku kudu dilawan karo akal. Akal kula golek akal, Pak. Supaya malik iki piye? Niki pun kemecer kok, Pak. Wah, delalah kalih Gusti diparingi akal teng pasar. Mboten pasar mriki, Pak. Pasar ngen kula mriku wonten spanduk jamu. Heeh. Dipasang ngoten kula tarik spanduk jamu niku. Kula nggo kathok. Dinggo kathok. Kula nganggo kathok spanduk jamu niku bojo kula weruh nangis guguk. Sik sambung rapatnya apa nganti nangis weruh spanduk niku? Lah nangis wong weruh spanduk jamu kula pasang te mriki tulisane niku berdiri sejak 1918, Pak. Lho kok nangis? Wah panjenengan bayangke yang berdiri sejak 1918 niku kaya tugu teng perapatan nika. Lah iya. Lah nggih wong bola-bal lah niki eleke wong lanang. Wong lanang niku anggere bojone kalah mesti ngadi-adi bagusi. Jual mahal. Waduh. Kula ngadi-adi dapur ora bejaji bagusi. Lho anane bagusi niku mergo mboten bejaji, Pak. Iya. Yen pun bagus mboten bagusi, Pak. Pun pancen kula niku lereking jagat gelah-gelahing bumi, Pak. Wah ngrumangsani. Amin. Dadi kula bagusi bojo kula golek akal. Heeh. Golek spanduk melih. Anu mang dawake sapa sing dahar ben nang rampung nanti didawake marga para warang ngono lagi dahar. Monggo didawake sindonge didawake. Nggih, sinambi midhangetaken kalian dahar. Nggih, ngeten. Kok ndak anyep. Nggih, monggo. Kula jual mahal bojo kula golek spanduk delala entuk spanduk pabrik anyar. Pabrik anyar. Nggih, kalih bojo kula dijikuk dienggo rok. Dienggo rok. Bojo kula nggih nganggo spanduk pabrik anyar niku dienggo rok metu ke omah kula geret dregetek arep ndi kowe? Ning pasar Mas Ojo. Aku engko ndak kelangan kowe engko ya awakmu remuk. Lah kok dielekke? Lho nganggo spanduk pabrik anyar digerok ku tem mriki tulisane ada lowongan. Lah mungkin sing nglamar wong 5 lah bali tele-tele bojo kula. Awe kurangan mangun tok wis remuk kowe. Wangke niku pun wah alap-alap kok. Wong ngene ning niki ambak mung gojekan cerita ning kat sagedipun ambil hikmahnya sinten kemawon wonten pundi kemawon kalangan menapa kemawon menawi nanggori tiyang ingkang main okol emosi mari kita redakan kita selesaikan dengan akal yang sehat. Ketemunipun tentrem ayem kalis ing sambikala. Niku hikmahe teng ngriku niku. Nggih, mergo sakniki kathah tiyang ingkang emosinya mudah meluap-luap. Ngoten santai mawon. Pokoke anggere weteng wareg tentrem. Kari ngantuke, mboten percaya ngenteni sinden-sinden niki. Ah ya ora lho. Cekake nek nderek aku rawani ngantuk rawani. Mboten ngantuk mboten ngeces nggih. Ngeces HP ngoten lho, Pak. Ora ngantuk ya mung dipet. Dipet ya ora. Kula seneng le panjenengan lagu-lagu lawas ngoten niku wae seneng. Nggih, dadi ya didudah aja nganti
Ilang nek ilang awake dhewe sing ilang. Nggih cukup prihatin nen lagu-lagu lawas no ngantos cutel. Nggih. Ning pancen jamanipun ampun malih kok lagu Jawa Pak, lagu Indonesia khususipun anak-anak sakmenika sampun cutel. Mboten mok malah sakmenika nembe demam lagu-lagu Kroya niku. Lagu mancanegara niku lho Pak. Korea. Ah Korea kok Kroya. Korea niku kula lak rada prihatin kamangka lagu-lagu Jawa niku nggih sae-sae lho. Nggih. Kaya niku lagu Kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah omahe demen aku. Kuwi tak sampluki, Reng. Suran kok ngenggokke lho. Jejer telu sing tengah dadi duwek. Lah nggih niku mergo duweke demenan kula. Sembuh, Reng. Wong jane mbok sani anu. Sampeyan nang dandang gula sepada mawon. Oh nggih. Ayo. Nano ngrumpok napa mangsa borong. Nano dapos mentos. Kuwi mung ancer-ancer laras kok. Nggih. Kangge rengeng-rengeng. Lah nggih. Monggo sami ngrumpaka kitha-kitha kemawon. Oh ngrumpaka kota-kota. Inji. Nggih. Sewu kutha. Sewu kutha. Wis tak inggati. Pemain wayang niku kata-katanipun ngoten tak liwati kok tak inggati. Niku yen mboten pemain wayang nginggati. Mergo melu grup kene wis kakean utang minggat pindah grup kono. Sajake pengalaman pribadi kalau saya. Mboten yen kula tetep wiwit riyen nggih ngesti Pandhawa, Pak. Nggih. Wong kula mboten minggat mon sakniki uripe nggih kempis-kempis kok. Duka nggih. Pripun dandang kula? Kula pun bener. Nano. Kula ngetang kita tanah Jawi Serang Banten Tangerang Jakarta Bekasi Kerawang Cikampek. Ulon sukon kudu pas lho. Nggih, pancen niki pancen nyerepek niki nggih welinganipun kanca kula sing niki wah niki nggih istimewa. Pripun? Niki teng Jakarta krungu panjenengan main tem mriki direwangi wangsul dalu niki mirsani mengkih njing-njing wangsul Jakarta melih. Keres. Niki kagem Mas Suryanto sugeng midhangetaken sugeng mirsani. Keroyo-royo saka Jakarta kondur nyang. Wah, daleman. Tulung. Tekan ngendi? Dibaleni. Tekan Cikampek bisa kentekan bensin Mas dadi. Bogor Cibadak Bandung Purwakarta lan Sukabumi Yogyakarta Magelang Demak Pati Kudu. Apa ya kok? Apa ndhisik kernet Semarang lan Solo 3 Solo Sragen Madiun Nganjuk Kediri Jombang Malang Blitar Ki Basuki Banyuwangi Bondowoso Jember kendangi bicara kutha ngono. Gawan kula pengendangi ngerti. Ora mbok kendangi batal pesen keris. Mbok coba dibaleni. Ki Basuki Banyuwangi Bondowoso Jember. Sing ngegong kawine ngiler. Niki lagu lawas jane niki Pak. Pancen ki wong niki bejo-bejane wong sing open. Nggih. Niki didamel saderenge kula lahir berarti sebelum tahun 65 niki. Oh ngaten nggih. Nggih, Pak. Mbok yo mesem merengut pedae apa?
Wonten awala Mas Gareng kathah sanget niki. Nggih, pun aturi, Pak. Nggih. Wong niki mumpung panjenengan rawuh wonten mriki pun tanjakaken kalian masyarakat daleman. Amin. Pak Haji Anom Surata. Nggih. Kula nyuwun tembang pepeling. Sae. Kabung keluarga ageng abdi. Saha Mas Gareng Semarang, matur nuwun. Alhamdulillah. Saking kula Raharja Karanganom Klaten. Weh, Piyai Karanganom nggih mirsani menika. Ha nggih. Tebih-tebih. Nggih wong pepeling no lagu wajib tumrapipun abdi. Pendak wonten pundi-pundi mesti dipun suwuni pepeling karyanipun Ki Anom Surata. Keparenga dipun bawani Dandang Gendhis. Inggih sae, Pak. Siapa, Truk? Sinten niki? Oh, Mas Gareng. Oh nggih. Monggo Mas Gareng. Sing jawab ki ya sapa to jane iki? Wis mireng saka talingan ki mau kok. Dari belakang kelurus ngersake sing bawa Mas Gareng. Oh, mangun banjir iki. Seneng yen kancane rekoso kuwi. Ora kena dadi Jaya Enda. Ayo. Mboten Pak, kula mboten Jaya Enda. Surasulaya wae. Malah Surasulaya. Mangga. Yai sakmene do ngenteni swaraku tok iki. Ah iya. Nandhake swara kula nu mawa daya, Pak. Nggih. Kayak mawa apa? Mawa panas. Ora mau mawa apa? Mawa daya. Celek. Seri. Ayo. Sing lanang rekoso nembang-nembang sing wedok pupuran kae. Ya seben wong. Senengane kok sirik lho. Dewe-dewe kok. Wasitodi saking Prowinasis Nano. Ayo. ngelingono urip ing donya Nano. Nah, iku cape ketoprak mike bathok ning dhuwur dadi kudu ndangak ora klebu nang nggon mik. Iki ketoprak Jepara ngono iku pati ngono kuwi dadi mike ning dhuwur. Wah, Ora percaya mundur perso Di Agus sak bener. nggih kok, Pak. Ayo. Tau ndangak tiban mik kok. Bebasan mung mampir ngombe No. Ayo terus munggah. salat kang limang waktu batine Mas Agus iki cengkok apa ngono iki. Tekan ndi mau? Mas Kudu tansah dipun lampahi iku Cakagama. munggah. Kecape mikir ning dhuwur ngisor nang mik kuwi. Iku Cakagama. Lagi wonten tak di guru. Lah dadi neraka. Lah ndangak terus niku. Wis kok sak karepmu sing penting penak dirungokke ya. Mas Riyanto apalane Jadi ora butuh. butuh, Pak. Apalan.
Oh kowe arep nyang aku mulo saploke ana wong takon, "Niki napa asistene Pak Anom?" "Nggih. Niki asistene Pak Anom sing riyen pun pejah." Niki sing anyar. Ayo. Niki tekan ndi mau? Iku jaga agama. Pak Kartika luhur tekan ndi mau? Ngetoken tumindak mungkar. Lah akhire kok drosor. Wis ra apa-apa sing penting tekan. Iya. Kang Genelung Triprakara. Ngetoken tumindak mungkar. Kuna kaya. Kuna. Dudu kuwi. Mboten. Yakti surip. Urip. Surip niku mbok kula deh. Nah, iya kok. Kelingan mbokku, Mas. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Bejo donya Bejo donya akhirat. Gareng edan. Soale malah dadi ayak-ayak. Malah alah kowe iki takon ning jero botol kok ya metu to Le. Gareng edan. Ya meneng ora bobok. Pirsani apa? Wayah. Nanti sampean Wah. Aji-ajine Puntadewa metu. Sada bilawa ta. Mirsani nggih. Joget-joget karo Pak De. Kene pangku Pak De. Kene pangku Pak De ngewangi-wangi sagane Pak De. Malah wedi Pak. Coba bocah timur ya betahe melek ora ilok. Niki generasi besok calon penanggap iki, Pak. Penanggap pun kula dongake Le tak dongake dadi wong ya Le esuk yen wis sugih nanggap wayang kulit ya. Nanggap Pak De ya Le. Yen durung mati. Kowe gedhe dadi wong sugih Pak De wis ngene. Wis dadi lemah. Amin amin. Angger kon ngamini kok do seneng. Kabeh iki mandi omonge dhewe. Mboten Pak, mboten niki wong gojek kok mboten serius kula. Kula yen serius yen kali sinden-sinden niku serius kula. Waduh. Monggo pepeling Jal. Yo.
Gareng pancen bawane elok. Ya iya. Ah, Ya swara ya wiraga ya Mas Gareng kuwi. Heeh. Niki mumung kangge modal gesang, Pak. Wiraga, swara, meminta, wah kuwi. Lumemahe ngasta. Atus ngemis panjenengan. Mboten kene iki kedah-kedahe nggih kejawi ngluluri budaya nggih ngupaya upa damel remenipun tiyang sanes Rama. Kula menggarisbawahi dawuhipun Pak Bupati kala wau. Bab menapa Rama? Anak-anak didekatkan sedini mungkin dengan seni budaya kita sendiri. Leres. Tanpa ada embel-embel seni di dalam kepribadian tertentu nggih dados tiyang ingkang sasar susur boten ngertos etika lan sopan santun. Leres nggih. Nggih, Pak. Wong tanpa budaya apa bedane karo kewan? Nggih ta? Nggih, niku sing mesake Pak Daya niku. Yen nganti budaya niku tinggi rebutan Pak Daya pripun niku? Lak jenenge wong. Lagi budaya budaya mriki to tegese. Nggih budaya niku kedah dipun leluri, dipun agem kangge gesang sehari-hari wonten ing masyarakat. Bener. Ayo. Oh, ngentasi kula to, Pak? Lho piye to iki? Lah wong sanes kemet Waduh. Alah, Moris. Timbang turu sore-sore ya Mas Gareng.
Lalung turu wong ora entuk job kok. Yen mamajang ngomong karo Bagus kok badut. Ajake ora tekan batin ngundang. Ngundang mbok sing com. Kembang Piye, Reng? Ah, nggih seneng wong cocok kali kendangane kok, Pak. Pancen gawan. Gawan kok ora dikendangi keris batal. Wong padha-padha niki mbok kula nyuwun ping pinten mon tetep diladeni. Mbok coba. Mboten pitados. Sak obah kula mesti diladosi, Pak. Mbok pisan Lho, kas. lah nggih. DP apa piye? Wah, sing liyane ora entuk borongan keris yo nesu iki. Wah, sampean nggih muni. Pakde. Padut Dalmati. Pakde Dalmati. Ora meneng ae. Ora kok munggah. Ora. Monggo, Mbak. Pacitan sewi. Tujune nesu tak kene. Mula pindho wae aja ping 3. Sok meliyan wayangan ngeten teng dhuwur cor-coran mon, Pak. Dadi gen ramuni ngoten lho. Angger dicepaki blabak kok bantere ra umum. Wis apa senenge kok. Nggih nggih mboten saka kepengin nyiksa niku, Pak. Wah. Monggo, Mbak. Ayo Ibu kita dari sini. Jancing kok kirik iki. Apik ya Gong, elok tenan jan wah nyenenge. Gareng kecilik. Piye, Reng? Wah, apik lho, Reng. Apik napa makduk kok, Pak? Oh, kok apik wong pripun wong pancene dijeglek diloske ngoten kok. Lah iki dienggo parian kok. Oh, anu. Ayo si nganti. Ayo Dar yo. Ora kok sik to. Parian iki saking Budar anu Bu Rusiati. Mboten metu sponsor emailku barang iki. Nanu. Arep mangan lawe gereh terus sakit kowe dagelan kok kaya gereh sida kobong kowe wong iki kualat kowe karo aku apa kualat jane arep mangan lawe lodeh kudune lah kok wis gereh mbok nggo kobong kowe kalah awu kowe karo aku
Sudah kualat mau ngapake sesore lho panjenengan. Mangke, pancen niku akibat cinta yang tak saya tolak. Loh, kok yang tak saya tolak, tak sampai kok. Monggo gentos Mbak Setyawati. Nano. Ngakak. Ngakak. Banyak Kecemplungan tebu. Walah, tekan le telak. mangap supira mau. Tekan telak nih, Pak. Terus Yen ra dibuka, heeh. ra iso mlebu. Apa kuwi? Nika pintu. Pintu. Ah yo ora. Lah nggih jenengan nek tenggen kula nek pintune ditutup napa ajeng Ah mlumpat sendela to. Lah niku Seneng akale. Kulino wau. Gentos Mbak Pahmi. Nano. Jalan-jalan Jalan-jalan. kok nemu rokok. Terus ora nyinggung aku ya iki. Mboten. kuwi kere kuwi. Jalan rokok tegesan. Kesan. Terus Ana dagelan heeh. anune mekrok. Kuwi to. Anune ki apa? Niku lho kucire. Oh, kucir. Kucir. Mbok yo terus terang blak kotang. Yen pancen wis tau weruh ki yo omong. Lambemu. Weruh kucir kula mekrok, kucir kula iki kan biyen yo mekrok kene iki ora usah dirembuk. Aduh. Gawe panasing tias wae. Waduh. Pripun Pak Dedal? Ya terakhir Mbak Wiwi. Nano. Mangan gendeng. Alah. Wiwit iki jan wis ora Saploke pegatan kok gragas menten to. gendeng dipangan. Lho nek ampun rada lumrah kok gendeng. Gendeng lho. Karo mangan dremolen. Alah. Ya Allah Gusti. Terus piye candhaane kuwi? Mas Gareng. Apa? Kaya luwak anyang-anyangen. Ayo wis ben. Kula kaya luwak mboten masalah. Justru kaya luwak niku kula sing ngekeki kenikmatan piyai kathah. Kok iso? Buktine do ngombe kopi tuku luwak niku. Mas, Apa? kopi tugu luwak itu juga dipilih luwaknya yang sehat dan tidak lah. Wong iki luwak anyang-anyangen. Ngawur sing digoleki iki sing anyang-anyangen. Lho, kok iso? Lho vitamine akeh mergo metune sithik-sithik tratrit. Sudah ning jawabane. Luwak wis saya elek kok goleki sing anyang-anyangen iki lho. Ora bejaji. Ora masuk. Nyat nggih kok Mas Gareng niku nyat rambe jaji ya. Iya. Parianmu mau. Tak kira ngonekke jeneng. Wah, sesuk tak ciak dhewe lho kowe. Mas Gareng, Apa? jenengan ajeng nyiak kula. Heeh. Aku menolak no. Wis wani pira? Aku jane arep muni ngono ning ora ndek apa-apa. Kok njaluk tenan malah tombok aku. Wah, lah iki Mas Kokok ngersaki caping gunung. Weh, Ning duwite Rp100.000 kangge Mas Gareng. Wah, iki rezeki. terima kasih. Rezeki iki ning tiga. Gareng wayang kulit, Gong. Ha iya. Nggih. Pernuwun. Amin. Ora masalah ra entuk dit wis iso tuku kloso bongkok. Amin. Monggo Mbak Dar. Nano. Panas udan aling-aling caping gunung. Yo, Ah mengke blong mele. ora. Mumpul dhuwur. Kayak nyang WC ya, Kang. Ya. Mlayu cepet iki Pak. Bluk. Oleh ngenteni kok ora kaya-kaya bareng pun mlebu ki mok bluk. Lho kok sedelok tok ta?
Wis, Kang. Ayo. Lamene gareng disambung. Kelingan ning selo lho. Golek geni kok royokan karo kucing. Ada golek panas-panas lu lak tenganglo ngoten to, Pak. Lajeng nyedhaki anglo nu kucinge pun mubeng teng anglo. Jebul kucing nu iso kademen, Pak. Wah, kucing kowe nyaingi petik kowe ya. Misoa. Yo, jineman sak langgame dados. Ae. Dalan sepur pilung tapi pengen makmur transmigrasi anjeli yang Mbah nuwun menika sampun katur caping gunung Yayasan Swargi Mbah Gesang. Nggih, saking Surakarta. Dasar ingkang ngasta nggih Mbak Darsini serius ya apik lho jane. Oh, pripun to? Lho wah jan gemeske ngoten nggih, Pak. Kagem Pak Petruk kula nyuwun kutut manggung. Wah, ingin nyekar Ibu Rosiati. Kedah. Kalian bajing luncat. Sae. Matur nuwun. Saking kawula Ibu Sri Rahayu Turmudi, putra Mbah Siswa Sunarda Swargi Sindon Pundungan Jiwiring. Waduh. Tokoh wayang orang niki nggih. Nggih, leres nggih. Waduh jan. Monggo kutut manggung Mbak Rus sambut buntosi piyayi kathah. Nggih. Slendra menyuruh monggo Mbak Rosiati dipun ayahi. Iya.
Menika ugi katur kadang kula Kamas Setyana garwane Mbak Rosyati. Wilujeng midhangetaken Mas Setyana. Rawuh menika. Oke. Ugi katur para penggemar wayang lumantar radio Suara Slang dimanapun berada. Ora lali truk diaturi para bakul hik ing Surakarta sak kiwa tengene nggih. Monggo lajeng Bu. Ongkeke Bu. Yuk. Jan gareng wah elok tenan ongkekane ya wah tenan hebat seprono sprene jan ora luntur. Pak wah gareng jagongan karo sapa kae Pak niki Trah Ngesti Pendawa ya Pak. Oh nggih to nggih putune wong Ngesti Pendawa to Mas. Oh alah ya le tunggal darah karo aku ya. Wah, pedhok warise to iki, Pak. Pedhok warise. Mung ya ora ana warisane. Kuwi jare aku ditinggali ya, Truk. Iya. Oh, tenan wis, aja kuwatir le, tak tinggali Basuki Slamet dodone kalau. Ya tak utile ning ngene. Kadung Nas Taripati Jalupati bengi kok. Monggo, Bu. Sung Anggung iya. Iya. Noi. Rawurung arep dikageti meneh ya aku mesti. Aku curiga aku agar Rekyono Patih geger iki ta. Rekyono Patih iki janis. Wiwit manggung monggo. Gambleh ae lah. Nah nggih kok. Kempul ngon. Oh iya. Tanduk ngon. Waduh, mangun mempenge jan. Debel loro ngon. Genah entek ngesop rong piring iki mau. Ha iya waduh. Telu ngon. Neno neno
Monggo Mas Petro. Inggih monggo nderekaken Bu. Wonten mriki mawon. Ora mlaku-mlaku. Ndak. Monggo. Nene. Monggo. Iya. Monggo. Anu. Monggo. Sung. Pincukan. Pinarak kok pincukane. Medangete. Nah. Noeno. Kang kanthi dipun pengestoni panjenenganipun Ki Anom Surata wilujeng sowan kula ing ngarsa panjenengan sami. Angel men to arep omong alus Kaya ketoprak. Nggih. Ngono ya ora Tampani kuda nyongklang, jogeti reng. Monggo. Nun. Jogeti. Kuda nyongklang. Ya. Sing entuk dhuwit ki kulit lho, daging sing dijur. wangi-wangi ya raja Mas ketut manggung manasane.
Sampun katur kuda nyongklang dipun bersani Mas Gareng ya, Gong. Ha iya. Monggo menika ngancik laras saking kula Bambang opor bebek opor ayam Pak Jimin Belanggu kanthi dipun paringi wah tindih 50.000 rupiah kagem Mas Gareng. Oke. Wayang kulit. Lah nggih. Nggih. Waduh. Sesuk wayange kulit arep tak jor-jor. Luput kabeh. Nggih, Mas Bambang. Monggo Pak Bambang badhe dhuwit kalian Mbak Wiwit monggo. Opor bebek, opor ayam, apa kowe pancen sayang? Monggo Pak Bambang. Monggo Pak, monggo. Nggih, ngemeni wekdal Pak Bambang. Niki sampun badhe sampun pun alah pun mboten kagih kok niku pun. Oh tidak mawon. Oh tidak didugang mawon yen perlu Pak. Pun niku. Ah jaket kula ampun tidak Pak. Pak isine undi-undi. Monggo pinarak mriki Pak. Duwe manuk ora kowe iki? Kok le guyang-guyu ae. Alah. Sugeng dalu Pak Bambang. Sugeng dalu Pak. Wah, ora nyono gloreng. Wong nek nrimo ing Pandung gedhe rezekine. Niki pripun ta? Lho, paringi hadiah saka Mas Kokok HP lho, ora tanggung-tanggung. Alhamdulillah. Monggo Mas Gareng. Pak, ten sampeyan iki monggo. HP, monggo. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, monggo. Nah, wah. Ora nyono lho Mas Gareng entuk HP. Rezekine. Lah niki HP kula dhewe lho, Pak. Niki HP kula dhewe Pak Bambang. Kok tenane. Wah, tenan lho niki genah kula, bojo kula Nini Nunu. Endi bojone? Niki Nunu niki. Ora kok beda. Kok beda lho. Bapake beda ya? Oh, beda niki preman ganteng, Pak. Iki badhe nyekar duet kan Mbak Wit nggih Pak Bambang. Nggih, Pak. Inggih rondo kempling. Nggih. Oh, iya jane Yen mendem-mendem angsal mboten. Lho. Sakit. Nggih kali Mbak Wiwit sing rene ronda. Lah iki Pak Bambang jane. Mboten mek guyon, Pak. Nggih. Pak ampun ngoten to. Asli Karang Pandan kula, Pak. Oh nggih. Oh, Pak Bambang. Alah. Nek ya lucu ra jamak niki lho. Ah, enggak lah sampean ngunekke lucu ra tau nanggap. Pokoke klontosi le Pak dawuhe Pak Bambang. Sesuk yen aku tetakan, Nah, tak tanggap. Ha nggih gepok to, Pak. Ora. Nggih klontosi dawuhipun. Dados menika mendem pitukan, Pak. Oh nggih, monggo. Oh nggih, monggo. Ibu Wiwit nggih nuwun sewu nggih. Nggih, monggo. Jeng Pak. Sampun DRA jeng. Ibu mau. Ibu mawon. Ibu nggih. Soalnya ya yen Mbak ya tambah enom mesake liyane. Nggih, leres nggih. Ibu Pertiwi. Nano. Enggak Bang. Mbak Ya mene kok ana wong ngaji ya. ora, aku enak terusno wis. Oh, mboten. Oh, niki jate Pak Bambang. Aku dadi ranu. Mboten. Eneng apa le anakku Bambang. Anu ya. Malah aku mumet aku. Pak sakniki wiwit enten undang-undangane kok. Pripun? Muda edan. Lho niku seplok kula kancan kalian jenengan. Apa kok tembung kok seplok iki lho. Sakploke. Saploke kok seplok. Lah nggih to. Ya Mas Gareng malah mumet lho pian. Lah nggih to. Nggih, nggih. Aku njaluk. Piye Mbak Wiwit dikapake iki? Mbak Wiwit Dikawinke. kok sih Mbak Wiwit aku latih kula niku mari medeni. Konsentrasi to. Njaluk priye Mbak Wiwit aku iki bingung aku. Oh jenengan nyuwun dikapakke le. Njaluk dipijeti Mbak Wiwit. Oh njaluk dipijeti. Lah wong jarene njaluk apa kuwi? Aku njaluk dinikahke karo Mas Gareng. Oh Kok karo aku? Mas Gareng. Aku lu Piye? Nandangine piye? Kok dinikahke karo aku arep bodo yuda apa piye? Ora ngono. Aku malah grogi karo kowe iki. Mboten santai mon Pak, santai. Wiwit niku pun jinak saniki, pun santai iya. mon. Oh, yen njaluk beres ke wani pira? Weh tibake Gareng iki gremo to. Karo sapa tole
niki sing mare mumet niki. Yen karo ibuke kleru, yen karo perawan ora nek perawane. Jadi iki. Piye Mas Gareng? Ana le nang kene ana prawane. Ning ya kuwi perawan jahitan. Jahitane piro? Ditantang sik. Ah, golek sing obrasan. Obras malah rapi lho, Le. Monggo. Pile bocah iki wae ra nek wong iki. Sak kecekle duding budi. Oke. Ya. Iya, langsung. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole Oh, mengatur to Bu nggih. Iya, Le. Kudunya golek gawe betamel, dhisik. Lah sampeyan kula sadyan nopor bebek Bu wonten Langgu Pinarang. Nggih. Iya, Le. Muga-muga laris ya, Le. Nggih. Heeh. Rasane kok ning ati mak jes. Aku rasa kuat. Ah, pun mesti suarane wiwit niku gogroke ati. Aku ora kuat. Lah pun setahun mboten kejamah. Tas. Ya wis kita akan mampir ning Langgu wis. Nggih. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem bedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi mung pengin ketemu Mbak Wiwit. ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mendemu apa bojomu tak pakani watu Yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya dole ngene mboke Cepok Mas bisa Terima kasih matur Pak nuwun nggih. Wis diparingi. Matur nuwun Pak Abang. Nggih, sanes wedal kula sowan. Ora kathokan wis tak nggo nolak udan kok. Sampeyan ora pirsa, pokoke bebeke goreng lho. Nggih. Terakhir menika Mas Gareng. Menapa Rama? Saking Mas Jatmiko ngersakaken nandur ngunduh salak. Wah sae niki. Ya. Jatmiko sinten niki? Oke, Jatmiko putra panjenengan. Nggih. Oh, Mas Jatmiko. Monggo punaturaken ya nandur ngunduh salak, Jo. Ayo, monggo.
Gulane batu esok mangan suku Ayo Mbak taruh sini tolong Mbak. Mbak Yu salah lho murah Mas Gareng. Apa? Monggo mundhut salah nggih. Mak aku wis terus dina ora mburi kok masalah. Wis no. Sono. Surabaya Mas, bareng gresik. Orang percaya, ra percaya ramu mat rasane lengkap ya salahne sebel ora dibayar jenang kula arane yo kali salah dibuka pancen yo lagi dulu ngakade mamete untu tuku salade cacahe pitu anu kakade banyu biru aku salade ojo kemayu terima kasih kasih goyangnya singen beken lemah temu wae gaya tung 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 Ayo. Ana gayenge Enten mat-matane, nggih. enten ramene, enten nyamlengi. Lah iya wong ditawani salah ora gelem to. Lah nggih. Berarti keterangane nggih mboten saben wong yang ditawani niku gelem nggih, Pak. Lah nggih. Mila nggih ndelok selera lan papan panggonan. Nggih. Pun Mas Gareng